liriha iki liriha tae lho. Dadat lendang, eh, bar. Halo guys. Ganteng men malian. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel Indra Cahaya, oke? Okay? Sini. Kami dari Polsek Parang mengaturkan. Assalamualaikum. Pusila kami harap segera naik ke atas batu. Sekolahmu gitu. Sekolahmu gini pernah. Kompresi. Sekolah kena pasar gitu. Cik. Hei, Mbah Min. Saya orang kenal pemain di pasar ini, lupamu. Nah, kira langsung angkat dong pawasnya. Mapet itu sopo, ngurut tak. Kayak mau lurut tak. Oke, ini saya baik sih, timbang lali. Oh, cuma. Oh, cuma. Orang di cipta kira buat kita mau naik cuma. Terus ngerasa kok gara-gara nih, Mbah Min, ya? Itu nang ngisor rendang. Ya malah sisan to, Dok. Gue tak sisan dong. Gosok. Eki kali Raja? Last gal. Ora iki. Sampune kok karek iki. Ora apa-apa. Ora. Wis.
Karo lho, ora ngetokne lho. Aku mangkene aku dingin kok lampu ning ndi cah salah aku. Jero kene kae piro? Lenggone nek mbian piro? Lenggone mbian. Rono malah. Eh sedumi lu wis sitok nggih tak arep. Berarti lenggan lembean 5 lenggone mbian dulu. Lenggone mbian piro? Lah iya, pilihke loro. Ano karo mbentu sitok. Halo. Anu, lek sithik pasang telu to rene mbian. Eh papat. Apa? Lebok ning kono terus. Ngisor ning ora kece. Halo, Mit. Pilih-pilih gedeng loro, Hanok. Wah, terah, terah, terah. Wah. Tak sangane kan. Yo, persis. Eh. Eh, kok kene iki iso to? Ning panggung kere dhewe kan dijupuk prasik iki laketan. Ora ora iki. Aku ora ngene lampu lha. Aku kan mulih teko lampu karena iki aku. Teko. Teko karo pacar to. Lampu kene tadi ben lho. Kene. Nek gawe lingkuh 5 lampu. Tapi ya. Gawe noto iki oke, Pak. Iki lho iki munggah terakhirnya terus muter iki ngono. Iya. Wah, wih, raih gojanya sempah kok manisor. Iki di anu ya. Iki kan kita dorong kok. Iki sih sendek sih. Kita di jensep bro, kalau kita harus bekerja ini, Pak. Pindah? Pindah pora kok. Pindah. Pindah ning ndi? Pindah lokasi ke Pulau Padang. Wah, iki kok enak-enak eh. Ajare tetep. Ya detrek kae ra iso to. Cokean cukup sami ini. Oke. Lah kuwi kendange go ngulon yen nek piye? Yo, seneng beji yo. Jan perkasa, gagah perkasa, Mas Setro. Wah, perkasa, Setro. Kita sih nandangi sopo. Nandangi gue tuh peng. Ayo. Langsung pak. Langsung kita lagi. Gagah perkasa, Mas Cepres. Sama Jan Nesu nih pak. Ya. Nah. Pas suhu
Los Dol. Iki glendeng truk to? Hah? Glendeng truk? Iya. Tumpang ning kono, Be. Adine ra cepet ra oke, cepet ra opo. Buka lawange, buka. Lawange buka. Oke, mundur. Oh, ya, oke. Yo, pindah lokasi. Mas Setro pimpinan. Eh, budal. Lo. Apa kowe? Ayo. Tapi rata saiki. Bos pomi semu rada kenceng kok. Krak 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 krak. Bel Mas. Ton Mas. Bel saiki to. Talelat. Wis. Bel anyar. Keret ngono di sik. Pomi ndak sepel. Bel anyar to Mas ora dite. Bos pomi saya berarti setel nih. Mantar kawake sebenarnya diragati ya penak. Mane bosone. Lha iki. Kalau saya pas kalau kayak gitu,
Gandang. Woi, Ki. Kita udah ngaceng dong. Ale. Dong, senarku tolong enggak, Dok? Begini. Reset. Gak gue rumput cepat nih lah. Pengen kuar apa apa? Entah. Yo. Kotorannya jarang menyalang. Belum netral. Ini apa bro? Burung di jebol. Ini bunter apa geretan? Bunter kok. Iya bro? Iya. Iya bro?